nyapu, tak derek jalan-jalan. Tak unggah ke YouTube mungkin. Derek langkung, jalan-jalan. Pareng toh? Pareng. Ah, pareng gua ini. Ada gitu. Nang putra wayah jenengan make nek sapa ngerti songo nang jenengan. Rakir macul. Apa di? Setan niku. Insyaallah mangke tak jalan-jalan mriko nggih, Mbah. Mas. Nggih. Iki desane napa jenenge, Bu? Rejoso. Rejoso. Nek dusune Ini ku desane iki jenenge oh, desane Rejoso. Nek kampungnya mboten wonten jenenge mriki. Kampung niku kaya dukuhe napa dusune. Nggih, Rejoso langsung niku. Oh, Rejoso RT 4. nggih, adem banget ya, Bu. Adem napa Pak niku? Ah, nggih, etok-etok diunggah ke YouTube nanti. Konten. Konten. Mas niku wis paham nek konten. Ini pundi, Mas? Lo menilan. Muntilan. Tekan kene. Botol blek pangan to Pak. Edan. Mboten edan. Blek pangan ya Pak. Dan sing muntilan jam 3. Nggih. Muntilan kutone Kula lek belajar yang menilan aslinya Candi Mulyo. Candi Mulyo. Magelang. Bendino. Nggih, itu nek mboten saya. Ya kan dia. Kula kasihan Makasih ya. Bantul. Kula kapan niku teng Lowano iki ketemu wong Purworejo. nggih. Iki rata-rata wong Magelang, Muntilan. Wong lor-lor iki nek do blek pangan ngene iki ya do sukses. Amin. Amin. Do sukses ya blek pangan ngono. Nah, yang penting temen ya, Mas. Nen? Yang penting temen toh. Lah nggih niku. Apa-apa iku kudu ditrateni. Usaha ya, Pak. Penting apa Mas? Tuh. Nak derek jalan-jalan mriko, Ibu. Monggo. Mbah. Kayak nyapu jenengan. Nyapu. Tak derek jalan-jalan. Oh, monggo. Pengen kali ndamel video kahanan desa mriki. Ya ngapun dia. Kula kasihan, Mbah. Kasihan niku. Kasihan Bantul. Wah, kasihan banget. Nggih, mung mriki nyebrang kali pun tekan. Ini dalam jenengan, Mbah. Nggih. Oh, piyambakan. Ya mbak, omahe elek-elek kan ya penting kena ngejuk. Lah putrane teng pundi? Atang Jogja kembali. Jogja kembali. Monjali maksudnya. Nggih ninggali. Pinten putrane? Tunggal. Oh. Yang fotone papat. Oh, putune sekawan. Lanange 3, wedoke 1. Pun gede-gede berarti. Pun. Oh. Joko-joko. Pun Joko-Joko. Ane ya ulung do rapi. Oh, nggih. Teng Monjaline sebelah pundi putrane? Hah? Monjaline sebelah pundi?
Amen lormu jali caket iku kok. Oh, caket nggih. Mendare. Undangu teng mriku. Ampun. Jenenge iso pinter ya, Mbah? Hah? Yuswane pinter nih. Apa nggih? Boten eling. Ora eling. Nggih. Sekeco banget, Mbah. Hawane sekeco. Ngoten iki yo. Alane. Tak derek jalan-jalan iki, Mbah. Monggo. Nun jauh nggih. Mas, amit tuh, Mas. Bu. Larisan. Larisan. Nah, ini jalan-jalan turut desa. Pengen ngrasake itu suasana desa. Oh. Dan jenengan? Kulo kasihan. Oh, aku ndak beli. Ayo pengen dolan-dolan mawon. Iya toh. Kasihan anu nggih. Bantul. Alah, Nggih. Pak tah temen. Cedak jane mung setengah jam. Setengah jam. Ini muter pun dimulai. Muternya wonten miri, wonten setan. Oh, kulo mangken iki saking Kemiri. Ah, nggih toh. Oh, parkir tapi miri. Mboten mangken iki gawe teng Niki mriku. damel napa? Tak unggah ke YouTube mengke. Nah, Wis jenengan pengen nganu asmane sinten? Lah Maria. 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 Nggih. Oh. Dusun mriki Rejoso. Asli mriki. Nggih. Oh. Rejoso Wiji Mulya niki. Oh, nggih nggih nggih. Niki namung RT niki 23. Oh. Niki keliling. Lek blonjo teng pundi? Teng Sentolo jam 4 pagi. Pagi. Malam jam 2 udah bangun bikin sayur mateng. Jadi sayur mentah yang Oh. masih tersisa, terus kalau matengnya jual mateng. Oh, niki jualan sayur rugi. Nggih. sayur mateng, sayur mentah, makman. Elok jenengan. Putrane pinten ya? 2. Kelas SMA mesti. Ya ampun rampung sedaya. Sing satu kan pun omah-omah. Wonten galur. Galure pundi? Galurnya Boro 2. Boro. Nggih, Boro 2 Boro. Karangsewu. Boro. Boro 2 Karangsewu galur. Nah, anak kula sing setunggal kakung. Terus nganggur. Wingi wonten wonten condong catur, terus dirumahkan sepi. Napa teng Condong Catur? Anu ten ngelas. Oh. Ngelas sakniki gek golek-golek melih ajosane kan denene ten ngen nganu to bengkel asline. Berarti putrane sing bajeng putri berarti. Nggih, Ponamah omah. ampun. Wayah. Wayah yang pentigo. Weh. Anjenengan iso pinten ya kok? Ya, wis tua ya, Mas. Pun tua ya niki kan. Wis niki saya kan ditinggal suami pun 4 tahun. Suami meninggal. Nggih, riyen stroke selama 6 tahun. Sabar jenengan iki. Nggih. Wong ibadah Nggih, anu ten ngomah kalih marung. marung. Nggih. Marunge kelontongan apa? Kelontongan nggih sak nganu nggih napa sari mie gula teh. Oh, malah iku sing gedheke putra-putrane jenengan. Nggih. Ya, alhamdulillah. Lah pripun ditinggal nganu nembe SMA kelas tunggal to? Pas anu, bapak mboten meninggal, nonton. nggih. Terus nggih 6 tahun kan nggih mboten saged napa-napa soalnya pun Nggih. mboten saged bicara, mboten saged pripun-pripun. Nggih, nggih. Dadi kados bayi. Nggih, leres. Lo ngopeni almarhum Bapak Moro Sepuh nggih. Truk. Kula ki bar niku mara sepuh kula kakung. Sing riyen pertama mara sepuh putri. Terus bar niku suami, terus bar niku mara sepuh kakung. Bar niku mara sepuh kakung sakniki ngurusi sing
Yusuf pinten ini? 90. Nggih, nggo dalan bektine jenengan iki. Nggih, separgo niku lho. Nggih, nggih. Ya pun tak lajengke nggih. Nggih, sehat-sehat nggih, Bu. Amin. Laris-laris. Nggih. Dereke lho, Bu. Nggih, bareng. Manuk apa, Mas? Manuk napa? Adem banget omahe, Mas. Omahe penak adem. Apa? Anu deh. Lo Bantul, selain anu kasihan. Kalirandu. Bangsu iki. Anu perapatan bangsu. Bangun jiwa. Nggih, sak dengar tentu gulilen tadi kok. Nggih. Lebet ngilen. Oh iya Kalirandu, Kalirandu. bener nggih. Nggon masjid. Masjid apa tuh niku nggone Muhammadiyah. Kanan jalan Nggih. gitu samping. Saya main jenengan. Dalam Sinten sing asli mriku? bojo kula. Lah nggih. Saya main jenengan berarti. Oh Kalirandu, kampung KB. Ayo urung Motor melampah napa nggo motor? numpak motor niku tak datang pos kamling mriku. Iku. Nggih. Oh saking Kemiri. Kapan niku saking ini Pak Tejo sini mantan bupatine Nggih, manggal. Manggal. Ini desane si asli-asli soalnya Mas. Enak. Nggih. Ya ten munggahnya wayah parijo ini apik. Parine lagi Baru tanam. oh bar tanam. Ijo ten apik. Nggih, mangke tak mampir. Munggah iku midun dalan pun halus. Bu, jalan-jalan. Nun sewu nggih Bu nggih. Mboten napa-napa to. Sak niki mriki wonten tembusé teng pos kamling mboten? Wonten. Dan nggih lurus ngaten beteng nika. Nggih. Lubrane kan Ngirim? Mungkin mengirim lah buat tembus mriki niku. Oh nggih. Ngiri dalane munggah sawah kabeh. Oh nggih nggih. Nun nggih Mas. Nggih. Tak derek langkung. Omahe penak banget Mas. Nyenengke. Bah, derek langkung, Ndak putih, Mas. jalan-jalan. Oh, nggih monggo. Nun sewu nggih, Mbah. Nggih monggo, Pak. Ajeng tindakan Sabin. Nggih monggo pun. Ho. Nun sewu nggih, Mbah nggih. Nggih monggo.
Nun, Mbah. Kabare sudah dipancarke nang CCP. Ah, nggih. Indosiar mangke rak ketok gambare mbahne. Pareng to? Hah? Pareng. Ah, bareng gua iki. Akhir iki jenengan kan iso mindelok data-data daerah kono-kono. Nggih, nun sewu. Oh, enggak. Akan Tahun len jupo gambar ki kan niki ana sing ngomong. Apa yo mawon. Ada niki ya dipancarke lho. ah, nggih. Yo. Ini bersih banget, Mbah, dalamnya. Bersih. Enggak, gua bener sok tak gawean umure sukan ning kari tengah-tengah. Nyapu. Kayak sing karo bonyai kok. Oh, Lan iki anake akeh jane papat putune kula pun 15 kok. latang pun disami putrane. Ah, nang Jakarta loro. Jakarta kalih. Nggih. Terus sing teng mriki wonten mboten? Ning ngriki setan iku kidul nek sekolah iki Londiana. Oh. Daerah mriki mawon. Nggih, sing nomor 3 nang Sanata Dharma. Oh, dosen. Boten ya karyawan, Oh, karyawan. psikolog. Psikolog. Apa anu Fakultas Psikologi? Siono, ya komisiono. Anu putrane jenengan. Asmane Pak Mujiono. Jenengan asmane sinten? Hah, kula. Pak Rasta Siono. Sinten? Penonton Oh nika. Sastro Sudiono. Pedukuhan Rejoso. iki dipancarke nang CTP, PJTP, Indosiar. Angge. Ketok. Bayar larang. Ora ono ketutane tuku anggere duit oleh. Nggon awono. Iklan iki Walhabu. Sabin. Piyambakan. Dipundi le tindak-tindak Kula. Mriki mubeng mriki. Njuk mriki. beriku Nggih, Sabin. Sabin. Njuk mandhap mriki. Jabat daerah. Ini wastana apa ya, Mbah? Niki mung woh ajeng kula brukke nggen wit kambil cilik cikal. Ya pupuk. Nggih. Oh, Niku sesuk Mriki ajeng niki. anu teng pundi niki gambare. teng YouTube. Oh, gitu. Mboten napa to. Wah, Nang putra wayahe jenengan mangke nek sapa ngerti iso ngonangi jenengan. nggih. Niku dugir iki sarean. Sarean Niki sakderenge, Mbah. sarean niki. Niki Sabin. Oh, sakderenge kula miyos mriki niki. Oh. Mriki. Oh, beriku. Nggih, dalan alit. Nggih, sarehane kilan niku tesih kilane. Sakderenge. Wonten sarean. tugune apik kok. Tugu. Tugu nggih wonten tugune loro apik, dicat apik-apik. Oh, mboten gatekke wau. Nek mriko? Oh, nggih mangke niate ajeng mantuk. Oh, nganu, undure mriko. Nggih niate. Wah, nggih. Mangke rak jedule nganu to. Bar jembatan niku. Pisan mriku nggih. Dugi ngeplang mangke nek. Nggih, nggih. Mung keletan kali kok jane, Mbah. Nggih to. Mung keletan kali Progotok jane. Nggih, enggak. Nggih, Mbah. Nderekke, Mbah. Pisan kula niku bantul. Yudha ngelak pasar
jenenge nek pun gede marga disampo. Oh. Yang oleh anak kula niki Pak Hendri. Pak Hendri. Nang Oh. tahun pensiun. Oh nggih. Nah, dan itu kan dia namanya Bali nang pandai kita. Nilai wong tua. Mbak Margo Putri yang penting lantek. Oh nggih. Sing Nggih, Pak. anu nopo? Damel video Oh, kahanan desa. gambar. Nggih. Nggih. Wah, Dan apa? oh bari wang. Oh nganu. Rabuk nggih. Bari wang. Oh nggih nggih. Seneng nek esuk kahanan desane niku penak. Jenengan dalamnya putih, Pak. Iku niku. Cek joglo niku no. Nggih. Joglo lawasan niku. Nggih. Oh. Tasih asli sedaya. Nggih. Nggih. Pun pinten taun Napa nih? omahe niku? Wah, kayak pirang tahun niku. Oh, 3 tahun nasi. Oh nggih. Kita minta buat nenek. Teng mriki. Ah, ini kan tuan ini anak papat. Sing rakir macul. Teng pundi? Yang setan itu nih. Pun Mbah tak nderek pamit. Matur nuwun. Pun siang. Monggo men juga gambar daerah ini sire. Jenengan yo meng pancar nang dosiar apa cek. Pas ketok daerah ndi kan kudu ana sing ngomong. Nggih. Nuwun nggih, Mbah. Eh, Parang-parang matur ana nuwun. sing ngomong. Ah nggih. Wis daerah kene. Tampile paling nek jam rata Ah nggih.